Alhamdulillah. Nggih. Assalamualaikum Bu Sange. Oh nggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mboten nate panggih nembe sepindah niki nggih. Nggih. Assalamualaikum Bu Sinden. Sinden nak putih kaya mayit. Lambemu. Putih niku lambange Lagi iki kesucian. aku. Putih Lagi iki ngerti sinden putih-putih iki. Ya kowe ora tau. Ha iya mulane. Nuwun sewu Bu Sange. Nggih. Kula nderek pentas dateng mriki kaya-kaya wong ipi rasane. Kok saged? Lah nek mboten saged wong sak umur-umur kula teng Malu niku ya lagi iki eneng gelar wayang kulit ing Desa Sudah iki ya lagi iki. Napa nggih? Nggih, nembe sepindah niki. Lah jenengan daleme pundi? Kula Malu lor mriko. Oh, alah, Nggih. ngaten. Nggih. Dados teng Sudah wayangan nembe niki. Nembe niki enten gelaran wayang kulit niku. Bersih desa Agustusan nggih mboten Nggih wayangan. mboten. Aja ngaku wong malu. Lah ndi? Kok adoh ngono lho. Lah adoh ndi? Wong cah Malu kok. Ngapunten. Nggih. Oh ngaten iki. Lah jenengan Malu. Nggih. Terus Petruk pundi? Kali Kethek pundi? Ayo kok teko Kalisari neh kok. Kasiman. Petruk nggih. Kecamatan Kasiman. Kasiman. Gang nggih gang alas niki. Kasiman. Alhamdulillah. Gareng Kecamatan Malu, Petruk Kecamatan Kasiman. Nggih. Dewe-dewe lane. Gangan Bleduk. Heeh. Nggih. Metu ndi kok bleduk iki? Lah ratane bleduken ngono. Heeh. Nggih. Monggo kula aturi menyapa kepada Pak Lurah, Pak Agus kaliyan warga masyarakat. Mulane dina iki jam iki awak dhewe melok tayangno Ditayangno. Heeh, disuwun karo panjenengane Mas Bapak Agus. Agus. Heeh. Iki awak dhewe Mas Cahya wau diparingi atur eneng lawake lokal ngono iki mau. Nggih. Alhamdulillah. Pancen dawuh ngoten Bu Ninik kala wau. Ah, Nggih. nggih. Mangke Pak Dalang wonten pelawake saking lokalisasi ngoten. Nggih. Lokal Saking lokal nggih. Lokalisasi rada adoh kene. Poletan karo Pol Kulon. Lokal salah kula ngono. nggih. Kaya eling anggere kono muni lokalisasi lho kowe kok eling. Mulane ngene lho. Alhamdulillah sing diarani Bapak Agus. Agus niku nggih mengandung arti to filosofi. Lho. Omonganem kuwi aja dhuwur-dhuwur. Kandhani yo. Bat gareng blok kaya omonganem kok. Lho, soalnya ngene lho. Awak dhewe ditekakno ya kon duduhno, kon apik-apik asmane Mas Agus. Nek Agus ku lho sopine apa? Hurufe A G U S. Lho. Lalu huruf A. Alhamdulillah panjenengane Mas Agus dina iki jam iki detik iki dhek jabat dadi lurah ning Desa Sudah. Nggih, mosok karo lurah dheke ngono lho. Panjenenganipun. Mas panjenenganipun Mas Agus Ah. jabat dadi lurah ning Desa Sudah. Bah kulino awor ning warung. Muga-muga dadi lurah muga panjang umur, sehat awake. Amin. Ibarate ning kene numpak ana tampah rupan kok ya gedhi-gedhi wong sak Sudah muga-muga banyak rezeki. Lho. Amin. Ngono. Tampah gede-gede. A. G. Iki mau huruf A. Heeh. Saiki huruf G. Grapyak lan semanak wonge. Wah, iki mau tamune Bu Bupati ya rawuh. Rawuh. Instansi Bojonegoro rawuh. Rawuh kabeh. Kecamatan rawuh. Muspika, nggih. Muspika kok kantor polisi rawuh komplit nglumpuk dadi siji. Kantor polisi ajeng nyekel jenengan niku. Lambene maksute Nggih. wong kantor polisi nglumpuk kok kantore digorene piye? Nggih. Heeh. Oh. Sing huruf sing nomor 3. O. Ujube dina iki gelar wayang nyenengno masyarakat Sudah sak kiwa tengene. Sakukuban. Heeh. Dalange Mas Cahya Kuntadi saka pundi? Blitar. Karanganyar. Karanganyar. Oh, Karanganyar. Heeh. Ah. Muga-muga Mas Cahya diparingi laris jaya. lancar. Amin ya rabbal Sok alamin. iso bali ning Kecamatan Malu meneh. Mbah nggone sapa ae. Tapi wong kene iki muga-muga. Tapi Rungokno, wong Malu iki muga-muga Aja rayan to. Lha aja kok ngono. Aja pelok pelem tanpa yamoh. artine Delok gelem nanggap moh. oh ngono. Nggih wong piyai nanggak wayang niku nggih mboten sithik ragate, perlu Nggih. persiapan mila nggih harap maklum Mas. Lah nggih Ah. wong wayang kowe. Terakhir S. Sing terakhir huruf S. Ya, S.
Semoga Mas Agus nyupet piyayi ning gone sudah kene kabeh. Muga-muga tetep jaya, tetep maju pembangunane. Iso ra iso saiki ngene lho. Umume kaya wong akeh sing gek mang dileluhno karo masyarakat kene. Pemadaman lampu sing ning dalan-dalan urung eneng ngono. Oh. Muga-muga malah maju dicekel karo panjenengane Bapak Agus. Kejawi saking menika Mas Gareng Mas Petruk. Menika lak wonten penggemar maniak wayang ingkang dipun wadahi paguyuban WMC, Wayang Mania Community. Menika penggemar wayang yang sangat luar biasa mergo mbuh dalange sapa, mbuh lakone apa, sing penting nonton wayange. Ngoten. Dipimpin oleh Mas Karno. Nah, menika. Wau ngeten. Nggih. Bu Cange. Nggih. Lah, Bu Ani wau ngendika ngeten. Piyambake nyiapke kerawitan saking malu seni tayub. Oh, nggih, siap. Monggo dipun tampilaken samangke. Menika langkung rumiyin kula nyuwun dumateng Pak Lurah Agus Muklison pinarak dhateng pepanggungan mriki Pak, gabung kalian Mas Gareng kalih Petruk. Wonten tali asih ucapan selamat secara simbolis saking paguyuban WMC. Tepuk tangan untuk WMC Bojonegoro. Monggo panjenengane Mas. Monggo mriki. Iya, monggo. Mas ojo dipleroki mas ojo dipayahi arepku jalati eseni kala kumpul kudu ngerti ora ojo ditinggal kapribaden kapituran oke keri Yo sing eling matur nuwun budaya bener kabehmu. Monggo Mas Karno paring dawuh riyin. Nggih, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saya Karno, Ketua Umum WMC dan mewakili seluruh anggota WMC mengucapkan selamat atas terpilihnya sebagai Bapak Kepala Desa Sudah Kecamatan Malo yaitu Bapak Muklison. Semoga Desa Sudah Kecamatan Malo semakin maju. Semoga setiap tahun bisa mengadakan pagelaran wayang kulit. Tepuk tangan untuk WMC. Syukur-syukur dalangnya tetap langganan Pak Cahyo Kuntadi. Amin ya rabbal alamin. Matur suwun. Nggih, badhe Pak Lurah paring dawuh. Monggo Pak. Monggo paring dawuh dhumateng panjenengane sedaya para penonton atau masyarakat khususnya Dusun Sudah. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ucap terima kasih pada paguyuban WMC warga napa? Wayang Mania Community. Nggih, Wayang Mania. Nggih. Lah wau Pak Lurah ngendikane Mas Karno semoga tiap tahun wayangan lan dalangi cahya wau pripun direspon apa mboten niku Mas? Insyaallah. Insyaallah. Nek direspon nggih monggo lho. Nggih. Malah seneng. Insyaallah mangke kaunjengan teng ajeng mangke saged dipun amin panjenenganipun Bapak Cahyo Kuntadi. Amin. Aman. Mugi mangke disetujui oleh seluruh masyarakat Desa Sudah. Nggih. Setuju mboten para penonton? Jos pundi? Lho niku sampun setuju Pak Lurah. Nek pun kompak setuju nggih. Kula siap-siap mawon. Nggih, kari goleki tanggale Pak. Nggih, ngoten to Pak. Nggih. Nek umpami mboten ngesake nggih pripun kula ki ambak ngene tiyang kathah nggih langkung saged. Langkung sae ngoten Pak. Nggih. Lajeng tali asihipun menapa menika? Nggih. Nggih. Nah, meh balik. Nggih. Dipun abadikan, dipun foto, dipun syuting, nggih. Tepuk tangan untuk Pak Lurah dan WMC. Nggih. Terima kasih, nggih. Sun. Nggih. Makaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Nah, nggih. Nggih. WMC. Nggih. Ya, nggih. Nggih. Sepisan malih tepuk tangan untuk Pak Kades dan juga WMC Wayang Mania Community. Nah, nggih, matur nuwun. Dalem.
Podang kuning. nyuwun Oh, lagon, siap, Mas. siap, nggih. Podang kuning. Niki ta Umi to, Pak? Podang kuning to? Nggih, waton taun ngarep wayangan melih siap nggih. Eling-eling to ngono. Nggih, sembah nuwun Pak Lurah, sembah nuwun. Nah, iya. Ah, menika busange podang kuning panjenenganipun. Reng. Gareng karo Mbak Limbuk. Mosok podang kuning gak nyawer belas Pak Gus. Wis rasa. Wis maringi akeh kok ya ditakon nyawer barang nggih. Wong iki mbok yo mikir. Sing nekakno kene iki kono kaya Aku roh ning kono-kono ngono lho. Biasane iki. Lah iki gak biasa iki. Oh lagi kesaon. Lagi angkatan. Nggih. Ya Nduk Umi berdiri. Monggo, Podang Mbak. kuning. Podang kuning. Ya. Duduk. Sepotico. Lindre sanga. Cetruk ning ngene iki kowe nyawang sing buwening ngene iki kowe iso kedep ora aku bengi rasa turu kowe. Aku luku jemborok Gus. Koso jemborok. Lah bocah sakmene ngene kok tak apakno monggo. Pikir kowe mikir Reng. Niku sak putu jenengan nggih. Nggih. Kajenge lare niki ngaturaken salam hormat dhateng para penonton. Salam no. Ya. Nggih, Pak. Nggih. Oh, bocah menik-menik kaya kembang lombok. Luwung ra muni mbah. Ya, Umi, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun, Pak. Oh, elok ta, Om. Oh, rezeki iki, rezeki. Urung nembang wis diparingi lho. Nggih teng mriki kowe. Aku sing ngelingno sing nampa kene tambah. Lambe. Ya sing ikhlas nggih. Ikhlas. Ya terus, Om. Monggo. Wilujeng dalu konjuk dumateng sedaya kemawon. Nggih, Pak. Kula Umi Hafifah minangka wakilipun rencang-rencang pengrawit. Wakilipun ibu-ibu waranggana ingkang cantik-cantik. Oh iya. Lan wakilipun Pak Dalang ingkang bagus dhewe. Terus Cah sakmene roh sing bagus lho sing marai sapa? Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. nggih. Nduk. Sing sigrak, sing semangat aja kaya wong keluwen ngono lho. Melengak, Nduk. Melengak kok kaya patung lho. Jodoh Maido iki jenenge wong lugu iki ya iki kok. Monggo. Terus. Terus pripun, Pak? Oh, kok pripun? Nggih. Iki Reng. Iki awor aku 3 dina no dadi iki. Dadi apa? Dadi apa? Lambemu. Iso teruse ora, Om? Monggo. Saged, Pak. Nah, alon-alon. Nggih, ya, Ndang. Ndang. Duar, ayo, Ndang. Dugi pundi, Pak wau? Lah lah. Dugi pundi? Dugi Purwosari. Purwosari ndi lagi nggo-nggoan selangap iki kok. Kula ngaturaken. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami, Pak, Bu. Nggih. Dinten menika panjenengan sedaya sampun kersa ningali mirsani wayangan dalu menika. Iya. Terus Kula nderek ndedonga, Pak, Bu. nggih. Mugi-mugi ingkang mirsani wayang ngantos tancep kayon. Kula tungak-tungakaken tambah rezekinipun. Amin. Dene mengke ingkang mirsani wayang ngantos limbukan kok kondur. Kula tungak-tungakaken tambah anakipun lho, Bu. Cocok. Ya Bocah sakmene iso ngerti marik-marik lho. Iya. Pak Lurah dongake. Sapa ora? Pak Lurah. Pak. Ndang. Kagem Pak Lurah. Kagem Pak Lurah.
kula nderek ndedonga. Mugi-mugi panjenengan panjang yuswa. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Lan Lan akhir tukang nongko sawarane tambahin neh iki. Lajeng kagem warga masyarakat sudah Kagem masyarakat sudah mugi-mugi mugi-mugi tansah pinaringan rahayu tansah pinaringan rahayu. kegiatan lahir batin Kegiatan lahir batin. keselamatan dunia akhir Keselamatan donya akhir. lan desanipun Lan desanipun Gemah Ripah Loh Jinawi Kertotata lan Raharja sedaya pinaringan murah sandang buga ingkang tansah kebak ing barokah samudayanipun. Ilang. Amin. Terokno malah amin lho. Dawan, Pak. lah sing kayatur sakmono kae. Lah dawa nirokno ya bingung bulet-bulet. Tenteke catur ya amin bener kuwi aku bener kene kok. Ya nembangan Nduk Umi ya. Alhamdulillah. Kok kowe kaya wedi to nyawang dagelan loro iki ngopo? Empere niku duwiwe perkara wedi Petruk apa wedi Gareng lho. Kowe remuk raine aku. Ora kok wedi, Lah, apa? rumah sakit ora obah. Lho, tak ketno ngisor kok jempolane iso jentit-jentit e. Lambemu. Monggo, Mbak. Dibawani Asmarandana. Nadyan wuju temong peksi. Reng, kaya mbokm tugu mprit e. Ah. Pintere. Alhamdulillah. Ngene iki lho, anu Kang Petruk, calon. Beda sindene jek prawan ngene iki. Sing sitok nyeklimik, sing sitok mesti ning ngarep ngene. Oh, Perkara apa? Kene muni mbek kene tawa-tawa. Ora sae no ngeri jek padake. prawan. Heeh. Oh iya. Pas aku calon apa ngono? Alus manis nangsa make. Alon-alon. Wasuwingkat kunggala lana. Suarane ya penak dudu. Swara penak kaya sepeda. Golek isi podang jenar. Suaramu wis apik. Heeh, tur le dandan ya wis luwes. Sampeyan tak aturi jumeneng iki pamrih apa? Ben iso berekspresi. Nggih, Pak. Dadi aja menenge kaya denden sawah ngono. Nggih, Pak. Ekspresi. Penting ekspresine niku. Heeh, dadi astane ya diubahke, digerakake. Ya. Nah, diangkat sing kiwa. Nah. Ngono terus malah kaya wong donga kowe. Wong donga piye kaya patung jere kok. Lah iya. Ayo. Iba bunga Ganti posisi, tangane aja ngono terus. Ganti sing tengen di Ya, sing kiwa jane. mik. Drijine sing ki, Pancene siji loro bocah telu. diwarai ya anu tong bocah. Lho iki Gentenan. kon jengking Mas Prono nu jengking kok. Ah iya, Ya terus ya. Yo. Ya.
Gentenan ya. Nyanding bisa dadi Nyuwun tepuk tangan para penonton kagem Umi Hafifah. Alhamdulillah. Umi Hafifah. Iki sumben 2 tahun kas peningkatan mutu malah kendel neh. Amin, nggih. Monggo dipun lanjut. Nggih. Mangga, Nduk, ya, celuk. Esuk awan ning omah Sekali lagi tepuk tangan untuk anak kita Umi Hafifah. Matur nuwun, Mbak Hafifah.
cah sakmono. Ha iya. Oh anakku ngono. Nek anakmu piye? Heh? Sasakmono anakmu ya sik ora roh apa-apa ya. Cara anakku iso ngene tak jak barang lho. Lah lambemu. Lho kene entuk dhuwit. Senenganmu. Nggih, monggo. Nggih. Menika wala enten anu, penabuh tayub to. Penabuh tayub saking mriki. Sing saka Kecamatan Kedewan lho gak salah. Monggo bapak-bapak. Monggo bapak-bapak pengrawit kali saking disepot. Heeh. Monggo ibu-ibu pengrawit. Ya. Wonten ibune barang to? Lah nggih. Oh, Ibu-ibu ngetokno Dharma Bektine ning gone kerawitan. Nggih. Melok latihan ya. Mestine yen tayupan mangke sing nembang nggih, Mbak Nini. Monggo kula aturi Oh, jumeneng. nggih. Ibu-ibu ingkang ditunjuk kali Bu Nini. Nah, Bu Nini monggo pinarak mriki, Bu. Monggo, Bu Nini. Jenengan sing nembang. Laturi minggah. monggo. Ya. Saking Kabupaten Bojonegoro. Nggih, wah iki. Berarti monggo. Monggo, Pak. Yayine Putih monggo. Monggo. Campur. Campur ibu-ibu bapak-bapak campur. Monggo, monggo. Pun siaga menika. Nggih. Monggo badhe ngetingalake damel lagun Monggo, napa? Buni. Langen tayub napa langen Nggih mangke anu Bu Nini Bu Nini ingkang badhe ingkang kertos. paring Oh dawuh. ngaten. Monggo, Bu. Heeh. Ya. Nggih. Ki senengane langen tayub Bojonegoro Bojonegoro. biasane ki sing kawentar Iya. kaya Songo Kidul. Ngono. Bagian Bojonegoro bagian kidul. Ngono. Monggo Bu. Buni kula aturi minggah monggo. Nggih, Bu Nini monggo minggah mriki. Ayo ngono. Nah niki ingkang saking kabudayaan Kabupaten Bojonegoro. Remenanipun lagune napa Buni? Lah ngono. Sing kono mung jere gawe Songo Kidul. Oh langen besan. Langen besan. Oh berarti gareng sing joget. Lah iya. Bu Nini sing nyindian nggih. Nggih no, Oke, saged no, Ibu Pak. Nini. Kalih kanca kula kanjeng nderek ajar cara mriki ngoten. Oh, nggih. Nggih. Wah, pendemunge putri-putri. Wah, nggih. iya. Woi. Nggih. Janjas. Dan Songo Kidul nggih. Songo Kidul. Songo Kidul. Songo Kidul coba. Nggih. Songo Kidul mbok dono apa, Reng? Mbok dono ning apa? Songo Kidul penake medune ya teko balun. Nggih. Nggih, monggo nderek Bu Nini. Balun irama. Bu Nini nuwun sewu menika saking paguyuban napa? Anu nuwun sewu mik nggih. Karawitan Endah Setyo Laras. Saking Kecamatan Kedewan. Kedewan. Ingkang dipun pandegani penyanipun Bapak Juri. Oh, ngaten nggih. Dados Bojonegoro bagian paling Pol. barat. Oh, Paling ngaten. ujung. Nggih. Perbatasan Cepu. Paling barat, paling utara paling barat, paling utara. Oh, ngaten. Pojok berarti. Pojok mriku nggih. nggih. Wongsok. Nggih. Pun siap, Pak? Wah, nggih, monggo. Pun, Songo monggo. Kidul. Dados.
Arane pesan
tepuk tangan untuk Tayub Bojonegoro. Wah, kasanah budaya niki. Ah nggih. Lah iya. Kasanah budaya wong putri-putri. Ah nggih. Lah gawan kula penabuh kula ambak sarjana seni tetep plonga-plongo ngeten iki. Wonten Saya sing bedhuk ngene urung. Mila jagani nggih Mas niki. Lah iya. Ah nggih. Karepe ya ape melu angkuk. Lah iya. Tok apa urung angkuk ra sida dongane. Cara Solo ki lak kendangan saged dinut to. Lah niki mau dinotasi piye carane? Lek retek ngoten luar biasa. Mawa desa mawa cara. Sak nek panjenengan latas kemutan. Nggih. Nek panjenenganipun Bapak Prapto sing dawuhi mesti lak suwunane balun. Oh, Nggih. nggih. Lah terus panjenengane mesti nggih napa gandang piyambak ngasta piyambak ngoten nika. Oh, Sing nggih. ngeten nika lho Mas. Wes suwe Mbak Ni kabarmu piye? Ngoten niku sing balun kala wau. Oh, alah kula pun Nggih. lali ditangkap Lah, Pak iya. Prapto wong duwe wis entek lho Mbak dadi lali. Lah gara-gara lali jenengan yo wis perkara duwite wis gak enak Lah kuwi. nggih. Kula malah mesakne kanca-kanca kula niku lho. Pripun? Nggih. Lah nggih sing bedhuk iso urung. Kaya ngono. kaya iya, Dadi kaya kaya nyawang bedhuk malah wedi dhewe. Arep melu. Arep melu kok kleru gak melu kuwi ngesakne. Seperti ora kok sing nabuh malah beduke. Lah nggih. Niki hebat Tayub niku ditata mendo guyub nggih ta. Nggih. Simbole kerukunan. Ate di samping niku kan ngeten to Mas. Nggih. Kit sonten wau wonten dawuh ngeten. Sajake piantun sudah kok do ayem-ayem, hawane kok adem. Ngapunten niki lah panten nembe mbrobot. Dese nggih rada sepi saithik. Oh alah, mbrobot niku napa? Mbrobot niku Sembrobot meteng. Nembe anu, nembe apa ya nek arep. Meteng cara wedhus meteng nah lho. Kok nek tuwuk prepari kok meteng le. Cara wedhus meteng lho. Oh, arep panen napa pripun? Nembe metu. Derek. nembe medal. Nembe mlecuti ngoten niku Mas. Mlecuti. Nggih. Apa neh mlecuti ya ora ngerti ya nggih. Nggih. Medal setunggal. Mrucuti. Siji loro ngoten niku nggih arang-arang. Oh alah, Umi niki nembe mrucuti Lah nggih. nggih Pak. mangane Mbak Umi ki piantun mriki. Pokoke aku bukesi karo Mbak Umi aja ketinggalan ngantos napa wingking-wingking kula matur jenengan nika. Lah, nggih. Mas nuwun sewu. Pokoke selain bukesi Mbak Umi pokoke disuwun karo piantun sudah. Ndelala yo iki pun keturutan lho Pak nggih. Sing ngersake Mbak Umi kalih bukesi. Pun kula atur napa? Pun kula aturi tindak mriki pun kersa ngibur panjenengan sedaya. Lah saiki imbalane nek sampun dugi mriki napa ayo. Ayo kuwi. Masa diutang sok panen. Lah jere lagi mbrobot nek rasa. Ngeten lho. Iki. Lho iki Nggih. sing mikir ora Bu Limbuk. Napa? Sing mikir Bu Kesi. Kok iso? Lah terus balenane apa ki? Limbuk gak bingung. Nggih. Lah nggih niki lak jane malam Senin. Nggih. Mongko niki benjing jam 7 pagi harus masuk. Nggih. Mila ngantos niki wau kula sewake mobil piyambak. Oh, ngaten. Pamrih bar gara-gara saged bablas Saged, sekolah nggih. ngoten. Kula mboten nyuwun napa-napa, namung sewane bensin mawon kula niku. Lanjut, ayo sing mikir sapa iki? Ya. Mboten. Apa garenge? Lho, gampang. Lho, garenge iki nemplek sire malah. Oh, garenge ya malah nemplek. Malah nemplek sire. Lah niku nggih bikin kula kaget meleh. Nggih, terus pundi? Lah kok guri-guri kula badhe sowan dateng Mas Cahyo kalih Mbak Kesi. Ampun kantun kalih minggu tibake Mbak Buni. Benjing niku enten gareng kula sing asli Desa Sudan niku badhe nderek tampil panjenengan apa saged ngaturke dateng Mas Cahyo. Cobi kula tak matur tapi nek ampun cedhak-cedhak saged mawon kesenian tradisional atau kesenian apa mawon niku mangke sing arahnya melestarikan, mengembangkan niku mboten kok mung Pak Cahyo mawon ingkang kersa nih sedaya justru tapi kita niku nggih saged ngudi saking Pak Cahyo kalih Bu Kesi. Betul, nggih, Awit kula lan panjenengan nek dateng mriki kan posisine teng ngandhap nggih Pak nggih. Ngandhap, Jadi nek badhe ngembangno dhewe niku nek tanpa di napa nggih diular-ulari karo sing heeh. Ora dijladreni karo sing dhuwur iki ya mesti. Alah sami mawon. Kula niku lek teng griya nggih teng ngandhap kok nggih sami mawon nggih. Nggih, kula ngertos niku. Mbok Tayupe tunggal melih. Oh, ngoten. Mumpung kula delok sing waduh, sing demung, sing nyaron jan cantik-cantik. Nek nggo sak lagu rugi le lungguh teng mriku. Eman-eman rugi lek macak. Saya sing demung sing sebelah napa niki kidul nggih. Nggih, kidul. Walah jan mripate menteleng le nyawang aku. Ayo. Tunggal melih napa Mbak Nini? Lah napa?
Reng, apa reng? Mang wis 9 kidul medune balun. 9 kidul balun. Saiki 8 apa? 10 8 Mas. 10 8 baku. 10 8 niku serpekan terus serpek Dok, mincuk. ning kendangane tayub. Lajeng 8-ne nggih ngoten iki kalah. Dadi serpek. Umpami kok garenge niki kersa dueti nggih. Kalau mau nggih Sradyono rasane. Lah mergi kula pengangkat wis suwe Mas kabarmu piye? Delalah ora nek sing nyambung malah kono nolehi kula lek ya malah kula bingung tanggung jawab nggih Mas. Lah kuwi senengane Petruk ya malah sane. 10 8 nggih. Nggih. Kaya bedukane gampang kuwi. Tak. Lebles ngono kuwi ya. Mantap bledes-blese. Monggo Cok. 10 8 Tayub Bojonegoro. Dados. Nyat langening kalang kana gelar panda muncar. Tinon leraka konang kurem sorot hitam padang kasar lan padanging panyuwunmu bakal tak turuti muga-muga rana sawiji rubeda kang anda lari
Oh. tresno jati nyata Lumat kuning turun gawe dampyak siji nandur pari bebarengan wong saomah nyambut kanthi nangking piranti kanggo sesaji nyaturi kok Dewi Sri ojo nganti kena bilai meminta pring Gusti mugi-mugi berkahi tumpang papat salawe sambil kelompok lalapane ayam panggang jajan pasar pisang rojo tepi ibu tani kami witi mongso panen ngasilake pari liak-liak isi rumpuk kebak cep tumpuk elak jos tenang ini Bu kula arep ngobahne wayang nganti wedi lho Bu lah kecelek terus e kula nggih ngentasi lho Mas lah nggih pancen ya cengkale angel tenan nggih biasane lek delang niku malah wiwit terus sampak ngoten iki delang malah suwuk niki wau lho nggih mugi-mugi mangke nek sampun suring jane nggih pun sering lho Mas Bojonegoro ning ya kuwi mergo dilalekno wae kuwi lho apa rek lah niki pripun nggih eneng dhuwit jenenge kijing miring niki nggih monggo ngerti kijing miring ya roh rasane penaken niki ayo nggih yo dibantu Mbak Nini Mbak Tuti yo karo Mbak Uun dan juga Mbak Winong nggih Winong ya kijing miring yo wis ya coba kijing miring Pak Beni pringas-pringis segere niki kijing miring niki sinden kula nderek ajar kijing miring nggih monggo ora apa-apa monggo nak karo ben nak membaur karo sinden mriki leres monggo nggih yo kijing miring ayo monggo iki apa dadi Ulah ada lah. Mangga. Awas. Ayo Un. Ayah. Iya. Nggak ada lah. Ayu kuning mas kanggo rebutan. Ayo mas. Ayo yo. Jangan mas. Kijing mireng. Tentu peng salone. Jare kapok kok jaluk meneng mas. Ayo no. Kijing miring mas. Kijing miring blerak disamperake mae cerak mbok ngamperke jangono Lah piye to, Tik? mas Sing piye? kijing miring mas Aduh ora tekan. paling idul iki awor sesuk ra kumpul dari mana datang nyali
kijing miring ya dunya kijing miring wonten puja negara kota manting moya wara ya mangan turun mas aja kaya kijing miring mondha owaging sir mulane padha sing kecekel marang Gusti Kang Maha Kuwasa nyuwun berkah pangayo maning alah jan angele ngungkuli lolo kali beber. Ning alus Mbak Nini, alus tenan. Tayo mriki alus tur identik dengan nek alus kebacot alus. Matur nuwun Bu Nini. Nggih. Tegese niku mesti enten kendangane tretek niku nggih. Kas tretek. Ah nggih luar biasa. Ya. Saiki genti tayub ning cara Sragen, men komplit. Ha iya. Tayub saka Sragen. Heeh. Sing ngongkon linggo sapa ki cah telu? Ayo ngadeg meneh. Heeh. Nggih melebur dosa iki. Ayo. Ayo. Gubuk asmara genti ya. Coba nggih lebur. Gubuk asmara cara Sragenan. Nggih. Terima kasih ibu-ibu pengrawit, bapak pengendang. Ayo saking mriki. Ayo. Yo saiki genti cara Sragen men komplit. Ya, Gubuk asmara langsung kemawon. Yo, dados. Pede lagi ayo. nganti jagat tarik Tik. cedetan sadrene nganti jagat luntur kaya marang ati aku andung tresno tanpa bentar tanpa kuasa buat aku bertahan asmara
Boleh goyange pas mau. Pripun? Pas mau ki jeng miring mau. Halus kok wae. Halus ya, heeh. Halus ora kena digoyangi. Lah iya. Ayo. Nggih. Yo, tarik sum, ayo. Cedetan sajrone ati ya katon kaya berarti aku kowe dadi garwa persoalan sing jupuk komplit. Alhamdulillah. Cara Sragen ana, cara Bojonegoro ana. Berarti laborasi pun temok kabeh niki. Nggih, leres nggih. Gandeng menika sampun mes tengah setunggal. Kula tak mituhu dawuhipun Bu Nini ngersakaken lampahan Pak Kades nggih Makutha Rama. Ngoten nggih. Oh, ngaten. Kula Mbak Limbuk bebeli kletak-kletu anggen kawula mantu gatos. Kalih panjenengan, kula nyuwun gunge samudra pangasami. Nggih, sami-sami. Wong menungso ndek kesalahan, menungso lumrah. Nyuwun pangapunten. Nggih. Anggen kula sak kanca ugi Pak Kades atur pasugatan kirang rengganing penggalih utawi panggenan ingkang kirang nyuwun pangapunten kang kathah. Ampun kapok benjing mbok menawi ulan 11 nggih. Kula tak sowan melih. Alhamdulillah, amin. Mboten kapok wong dikeki dhuwit kapok iki pripun. Matur nuwun. Cuma nek dhuwit entek lali ngono tok. Wong kula nggih tesih kemutan awit cilike jenengan dalang. Nggih. Cilike Mbak Kesi nyinden. Nggih. Niku kula selalu berdampingan terus nggih. Amin. Zaman kula sik ngendangi Rian nika nggih to, jenengan lak nyinden. Lah saiki aku wis tuwir umur 51 Cik. Ah, mboten sik. Ijek panggih nggih, alhamdulillah nggih Mas nggih. Nggih. Mekaten sembah Kula nuwun. nyuwun pamit, tapi pamit tengandap maksudnya. Inggih, Mboten matur kula nuwun. tinggal mantuk.